Ayo kanca, padha lunga menyang Ponorogo. Sang pati pencegah nang bujang kanong menawa ditandhi Sang Prabu Kelana Sewan Dono Hika hee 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 Waspada daging kerja bagus. Hey, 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 hey
Thank you.
Wah, kerja bagus you. Panjalu Putra. Gigi pange mundur nih. Wilakone piye kepang wewi. Se. Kepange kepang pekok iki to. Sing ditumpaki silite ning ngarep iki, gak ndase sing ning ngarep. Se, iki dino iki meng enek wong ulang tahun. Ya. Dino iki meng enek wong ulang tahun. Dhisik. Sik, Pak Mbah Jali. Rono, Mbah. Konone sumber, Mbah. Kalangane jadi sumber. Napa, Pak? Jarine, Pak. Napa? Ulang tahun. Oh, sing ulang tahun. Iki lho. Ganongan iki sitok-sitoke nek sing ulang tahun. Gitu. Mas iki mun tanggal 9 dina iki mang, Minggu. Ngono lho. Halo, ulang tahun. Ulang tahun. Kebo. Heeh. Sungune loro. Bundel kok sungune gak metu kok. Ora metu kok. Sik, hop, ganongan ra koyo sing ndakul bapane. Napa iki? Wis omongan wong loro tok koyo omongan opo. Jan ganongan ra payu. Iki ulang tahun to? Sik, ora iki cerita apa napa to, Pak? Acarane napa? Iki jarene sing ganong ulang tahun. Ganong iki to. Sing ganong. Wis sepurane Pak anek sampe diblok soro kudune. Lah, tengah. Eh. Ngadek tengah sik. Eh. Nengah kene sik, rumpuk nengah. Go sik. Eh, ndang jeb sing ndukukan banyu. Ayo. Yo, ulang tahun. Delok entah soro. Sone anu Mas, siksa kubur. Rene mbok saka kene dianiaya, jane wong po kewan. Ora jarene iki yo eh patuh kepada ya Allah. Sing ulang tahun dikek sawer. Ku disawer karo Pak Wong engko. Sing ulang tahun disawer engko. Mang wis ngomong aku kok engko tak sawere lene ngono. Wong nyawer iki andelok-delok to. Nggih mang duduk. Nyo somong dhewe. Ganongan ra payu omongan wong loro adek tok sik kene kok engko. Nyonyo Mbah Jali nyo. Eh, tenang lo sik. Pak Wong siap sabar penyawer lo. Joget yo. Pak Wong ora napa ulang tahun sik ya? Ulang tahun sik galon apa anu sik tabuhane ulang tahun, Mas. Mas juga ulang tahun iki. Sakubur lo atuh. Langsung ulang tahun iki. Hari ini hari ke-8 lo. Eh, sampean-sampean dinteni Pak Wong lo. Arep sawer lo. Sawerane 50.000. Sik hop. Pak, sik Mbah Jali, riyen Mbah Jali ya, amet ya. Ganongane niki kata, Pak. Berarti didum niku. Didum. 50.000 didum. Sik sing gandeng-gandeng didum ya. Sing kok raine welek ngene gak usah, Pak ya. Didum. Minus. Aja cengkre ambek ancane. Ora cengkre. Ora fisik body shaming. Kowe mah kagak kok brangler nek kene kok sia-sia tok ngono. Ulang tahun. Ruwet tok. Alah wong luwo. Lho kok jenengan. Game iki sarun. Ya wis pas. Nah, janongane juga kabeh. Datang bisa nek nyanyi. Kok kon ngadeg barang iki lho. Sik. Ngat. Wes tuwe ulang tahun, ngisin-ngisin.
kowe digerujuk iki tok. Kek. Bang sakne kowe wis aduh-aduh teko kene diplosoro. Kak, weh sensi karo aku tuh. Kajate kok gak masuk wong aku. Jangkrik ado-ado kok tolong aku ngreget kabeh kok tolong aku. Wong aku ado-ado kono. Iki sampun digerujuki, Pak. Kurang digerujuki si tongkas, Pak. Sampean lilo gak ikhlas to? Ikhlas to? Yo jukune sumber yo. Ayo. Sampeyan sumber yo. Jukune sumber. Sing satu sapa? Tamongi, Pakmu lo ikhlas. Sik. Wis jarno. Polisi, Pak polisi pasal 86. Pelecehan. Sik, Pak, kan niki, Pak. Kan niki anake sampean nggih, Pak ya. Lah, sik. Lah, lho, aja lho, lah, lho. Aja ya. Ikhlas to, Pak, anake sampean. Lho. Anake mae. Apae metu kok dino. Lho, pake lho urun, urun to. Urun, urun sak crit. Aku kleru ngalah ndok. Nek ndelok kleru. Jadi akhirnya cakup itu kule. Kek, Renio tuh, kue sih ulang tahun. Ya Allah. Pak, ben luwe sorot jegurnya sumber, Pak. Rai mau wong tuwek song. Salto sih, kek. Wih, disawir mau karo Pak Emo. Eh, aku orang joget di lontong. Wih, yo. Thank you.
Ayo tepuk tangannya mana yo? Panjalu Putro. Ayo ngadu tepuk tangan lo, ayo. Saya tenanan ya. Ayo. Saya gari dak poe nak. Saya joget, lek joget di sing tenanan. Masa kaya muting mutang-mutang. Kok panas? Apa ini? Kok panas? Piye? Wis diketokne duwene lho. Kowe mosok mek terimano ngono tho. Ayo, wis disiapi saweran iki lho. Lah awakmu gak ulang tahun kok. Kowe mangane wis ulang tahun. Ayo ulang tahun e. Ayo ulang tahun ya. Yo ora apa-apa jerewe pengen ndang bongko. Engko ben sampe Pak Woneh. Aku salto sampean nyawir Pak ya. Nyawir Pak ya. Oke, okay, siap. Kalau ditung-tungne yo. Gas. Yo. Ayo. Lah kok guyang-guyung koyo lonte apa ayu? Wes entek Pak, engko sampean bangkrut gak usah disawer. Sing rai-rai elek ra usah. Minus pemakaian. Wes oke, ya wes tak melu neh. Ya ayo guys. Kelmu jegal lho, Song. Wis ireng elek. Goblok jenenge juga Song, Bu. Lah, Malika. Ngapunten nggih. Ketane kabeh kon salto. Ayo salto spray. Mbasan aku salto, Pak melu salto arepe. Sido gak, Pak? Sing biru. Loh, ya Allah. Ora gak apa-apa. Apa bapake sirping pindho gak apa-apa. Tak tampani, Banggan. Kayak jukek, gak mau buwa kayak. Kau sakit mulai.
mulia, mulia, wes. Yo, Pak, yang ini iki lho. Pak, butuh duit, Pak Muka. Engko tak ketok rokok yo. Ayo kek, metu kek. Wes, sawarane wae kek. Ayo, durasi, Mas. Durasi. Joget berlima, Bu ya. Disawer buke joget 5 wong 5 dadi 1. Kok bar joget tawuran. Ayo joget bareng kabeh. Sing mimpin Pak Wo.